Lay-layam begegek uger-uger sak blita mlempet. Ana wong tuwa turu bocah padha pating gedubrak. Pating gedubrak candrane kaya raja Bedah negara ning bareng wong tangi kok cekaket kaya blalangan kepidak nala gareng. Eling yen wong iki katimbalan ana desa penerusan wetan. Manunggaling para warga anggone padha swadaya nimbali awake dhewe kanthi cara ing dina Selasa Kliwon iki bumine wis diilangake sukertane. Muga-muga lantaran Mbah Kyai pepundhen kula Mbah Kyai Sofanur Karim papan mriki dadosa papan ingkang mahrifah lo jinabi. Tata titilan tentrem baldatun thayyibatun marabun ghafur. Amin Allahumma. Lan sedaya tansah pinaringan kaberkahan. Kula nuwun Rama Semar. Ramane tangi-tangi. Kula ajeng mbani masan ora apa-apa rek. Arep bawa merincak kecut. Iso rek. Saged-saged kula mangke kula badhe nyuwun wakil slametipun anu Mbak Deska Sekar Pramudia Hapsari. Monggo Mbak ramane dipun gawani merica kecut. Merica kaya sinden Suryati ke bocah. Nggih. Singgat tanya saunine. Yo. Ati kok marek nanggo turu angel. Jaman biyen aku sinau yo kaya ngono rek nganggo nandang asmara nggo turu ki ora kepenak, nggo mangan ora enak. Krisikan. Biasa ora. Ayo. Kelambi cekak. Kelambi cekak ora ketang dadi sapa lho kok dadi batur. Lambi cekak ora ketang dadi batur, dadi wong angger seneng ora ketang tukang gawak-gawak natas ya gelem. Oh, batur tegese dadi babune. Iya, wong lanang angger cinta karo wedon, oh, segalanya pokoknya dituruti. Dadi ya ora apa-apa. Aku Pamun butane para panitia tibatno renggong manis calungan. Kenang kok Derayu. Aku Atika mundak atika
suka ngeranda Sinden bala. ya ngono nyinden ketani ini Kira apa sinden iki? iya Sinden nanti surga kena. oh iya oke gue ya ayah syariah ya Kira apa kayak kaya butuh. non Ya kayak dibutuh nah. orang nakanya bingung kan ada sinden gue pada esok sih karena pawanan siapa Sinden Pak Gino. non Sinden Pak Gino. syariah oh Gino sih nanya nama itu kaget yakin Pak Gino suara sinden saya sih siapa nih berbaikan suka nyinden Suka nyinden. Selawase. Selawase. Pamundutan panitia jawaraku renggong manis renggong manis engko dibarengi karo salungan lenggeripun saking sikus tekan gilen kados wau lho sing wonten nginggil 3 kali nak desi wonten ngandhap menika nak sikus kali nak ayu monggo awit menika mbok ngantos panggunge mendal-mendal anggapan lurus sedaya monggo renggong manis dados mas